Ngongseng gembos lombok abang goreng tempe bajam karo nggodhog kluban gawe dina kiye. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Seperti biasa kegiatan nyong dina iki diawali karo ngedang sega. Karo nunggoni adangane mateng neon kene nyong karo tak nyambi racik-racik gawe ongseng gembose engko nengon kene gembose tak irisi kotak-kotak dadu kaya ngono kuwe terus lanjut karo ngerajangi bumbune. Nyong bumbune nganggo irisan bawang brambang karo lombok gede abang, lombok gede ijo terus lanjut karo tak tambahi ulekan lombok setan sing wis digodhog cikene tambah wedhes diulek ndang nganti lembut. Singkat cerita nengon kene segane tak tiliki wis mateng, langsung wae tak angkat tak wede nengon wadahe tak lanjutake karo mbacem tempene. Neng kene baceme ora tak bumbani papa gor tak selai gula jawa, tempene dijekurake tak tambahi banyu aja kelalen ditambahi karo uyah terus diaduk-aduk sedelat ditutup. Karo nunggoni bacemane mateng nengon kene nyong karo tak nyambi ngongseng gembose bawang brambange digoreng ndang nganti mateng nek wis mateng disosolake irisan lombok karo ulekan lombok setan terus diongseng ndang nganti wabang melenang. Bahasa wis abang melenang terus ditambahi gula, uyah, micin diaduk-aduk sedelat ditambahi banyu radan akeh sethithik ora apa-apa gembose dijekurake diaduk-aduk terus dinteni ndang nganti nyresep ndang nganti asat. Karo nunggoni gembose nyresep nengon kene nyong karo tak malik bacemane diwalik terus dicicipi sekalian nek ana kurang-kurange ditambahi nek wis mantep terus dinteni nganti asat. Singkat cerita ki gembose wis nyresep terus tak tambahi karo irisan loncang diaduk-aduk terus dicicipi nek rasane wis mantep dintas. Tak tiliki bacemane nengon kene wis asat terus dintas wae dilanjutake karo digoreng nengon kene ora tak goreng kabeh soalé kakean digoreng ndang nganti mateng nek wis mateng terus dintas. Dilanjutake karo nggodhog klubane banyune umep klubane dijegurake nengon kene nyong klubane nganggo kluban lobor kek marekot sawi sing pait kae lho ditunggoni nganti mateng nek wis mateng terus dintas. Nah ki nyong wis matengan kabeh dulur rika-rika pada masak apa dina iki ya wis ya nyong wis matengan nyong tak sarapan dingin tak pamit tak pareng.